paduka yayasinipe netra kocak ngundaran diridap nyomangon saka wadananira mbranang kaya kembang wurawari jagat Dewa Bathara jagat Pangestu-Kara waduh Kanjeng Hyang sanggara midhangetaken kathah-kathah panjenenganipun Kanjeng Hyang jebul pinanggihipun kula kadidene nembe wungu saking tilem nah ngono kuwi wungu kudu wungu nyatanipun sareng kula glejah tuwin kula teliti jebul pinanggihipun slaminipun gesang Antarja menika mboten natipun tengenaken dening Kanjeng Rama Jodipati malah sajaipun kula sampun dipun kiwakaken tegesipun kula anak ingkang dipun kuwalonaken dening Kanjeng Rama menapa-menapa ingkang tansah dipun ugem pun Gatotkaca menapa-menapa ingkang tansah dipun ugem namung Gatotkaca malah samangke kula gadah pamanggih pamitangipun manahipun ingkang wayahipun Antarja menawi Gatotkaca tasih gesang wonten ing alam padang tangeh lamun kula menika dipun anggep anak dening Kanjeng Rama Kyai Jodipati nah ngono ki nggih dirangkul kok ora gelem niki ora niki jamane wong ora entuk rangkul rinangkul jaga jarak ora sapenake dhewe krap-krap yo nek sampean waras nek kena covid ngaten menika Dik Patih ingkang sampun kula raosaken nggih ngono kuwi ya pancen mlebu kaya ngono kuwi. Wong ki nek arep gelem mukti, wong ki nek arep gelem duwe derajat, duwe pangkat, wong kudu mentala karo sapa-sapa. Lho nek cara aku ngono kuwi. Sapa-sapa sing ngepalake karepane Antarja, rawi-rawi rantas malang-malang diputung. Aja nyawang kuwi sedulur, tangga teparo. Yen perlu sanak kadang, yen perlu wong tuwa nek arep ngepalake karepan nggone bakal mukti kaya Wibawa Nyakrawati Mbau Denta. Singkirke, nek ora disingkirke ora bakal iso tekan sediane. Inggih Kanjeng Hyang. Lajeng keparingipun sediamu bakal tak jangkong saka kadohan parembatuku Kanjeng Hyang kono yang tak mundur sikik saka kasatriyan jangkar bumi monggo yen ana apa-apa kowe matur karo Hyang yen pancen kira-kira Werkudara ora trima lan banjur kowe diajar karo Werkudara omong eyangmu saka lima aku sing bakal mbantu karo kowe ngaturaken panuwun tanpa pepindhan menawi ngaten Kanjeng Hyang langkung riyin badhe kundur wonten ing Sukalima mesine kaya ngono kae sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Monggo Dik Patih wangsul yen. Monggo Kakang Dono. Aku bali sik ya ngger putuku Antarja sing ati-ati. Nggonmu bakal njaluk pengadilan karo wong tuamu si Werkudara. Ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Hyang Sukalima.
carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta ora panglingka ya adiku Antasena padha raja sapratamu yayi pangestune Kakang slamet tek aku Kang aku ngaturke bektiku kunjuk ya Kang ya yayi tak tampa ora liwat pangestune pun Kakang Tampanana tak gegem dadekake jimat Kakang Mas ngaturaken bektiku lho kunjuk ya Wan tak tampa pangestuku Tampanana ya Irawan kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan ana apa Dimas teka siadi rawuh ana ing kasatriyan monggo tanpa taliwara Kang mangsa kala wis nyaketi wayane wis nyedhaki tumapake gawe kabar sing tak tampa ora suwene Kakang Garkaca bakal nampa ya kuwi kamukten saka Bapa Anjadipati wujude negara Pringgondani jumbuh karo ngendikaning Bapa Anjadipati apa to sebabe nek Kakang Rama Anjadipati kuwi jumenengake Garkaca merga Kakang Garkaca kuwi dadi turasing Kanjeng Hyang Trembaka. Mula ora aneh nek sing dilenggahke damar keprabon Pringgondani Kakang Garkaca. Lah iki aku ngampiri Kakang Antareja kuwi tak kanthi utawa tak bakal tak jak ning Pringgondani ngestreni Kakang Garkaca. Lan tak jaluk kanthi banget Kakang Antareja aja gelo atine, aja lara atine. Aja duwe panyakra bawa aku kuwi anak mbarep kok ora aku sing didadekke ratu kok Kakang Garkaca ngarep aku wis omong Kakang Garkaca lenggah dampar keprabone tinggalane mbahne biyen ya kuwi bapakne Kanjeng Ibu Arimbi ya kuwi Kanjeng Hyang Trembaka ya Dimas yo menyang ning endi lho piye iki ning Pringgondani sinambi sowan Kanjeng Rama Kyai Anjadipati ora sandat ngenteni sesuk-sesuk ora sandat ngenteni wektu sing dawa saiki tak kanthi bareng karo aku tak gandeng tanganmu sowan Kanjeng Rama sinambi ngabekti karo wong tuwa uga nyengkuyung jumenengane Kakang Garkaca. Yo Kang yo. Budal saiki nek perlu Irawan barang melu ora apa-apa jer Irawan ku ya putrane Paman Panengah. Dimas sawetara wektu sumeneo sawetara ning jangkar bumi. Iki wis jam 1:30. Engko nek adele mangkat telat iki malah kesoren tekan kono. Ora entuk makan siang. Gusti Dimas aja guyonan. Pun Kakang ngerti yen to Dimas Antareja kuwi pancen wong kaduk gecul kumarucul nadyan dugal kuwarisan. Nanging tak jaluk sak kedakan iki aja nganti ngendika sing maraipun Kakang kuwi rumangsa gegojekan lawan Siadi. Oh wigati, yo wigati Dimas. Yo arep ngendika apa? Aku ki kon wigati ya iso, kon gojek ya iso. Aku wonge penak kan. Saiki aku tak takon karo Dimas Antasena. Takon perkara apa? Aku kuwi anake Kanjeng Rama Anjadipati kuwi sing nomor pira? Sing nomor 1. Kakang Garkaca, aku terus jarine bapak kuwi duwe anak meneh. Jenenge Srenggini. Lho, kok malah si Adi ngerti? Ngerti. Aku urung tau ketemu. Ning jarine jenenge Srenggini kuwi ana Laladan Kulon kono ana meneh anake bapak Werkudara jenenge Srenggini. Bapak iki glidike ra jamak-jamak kan. Iya Dimas bab kuwi ora dadi sabab. Lah sabab terus yen aku dianggep pambayun, yen dianggep barep mestine sing kudune nampa kamukten, mestine sing kudune nampa kabungan. Mesti aku dhisik mergo aku kuwi dianggep barep. Ning sebab apa Kanjeng Rama tansah nengenake marang Gatotkaca? Semune barang tak petung-petung pirang-pirang dina iki Gatotkaca kuwi tansah ditengenake dening Kanjeng Rama Kyai Anjadipati. Wis to, saiki aku tak takon perkara apa? Tumuruning kanugrahan kamukten babakan negara
sartane Garukaca tansah pinaringan kekancing apa wae kekancing Senopati pramugarining negara lan sak piturute kabeh diwenehake dening Garukaca. Terus rumangsaku aku ki kaya ora ditengenake, rumangsaku aku kaya dikiwakake dening Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Aku ki luwih tuwa Dimas. Aku kuwi kakangne Garukaca. Kakane meger-meger kok kaya ora dianggep wong, kaya ora dianggep menungso dening Rama Kyai Jodipati. Apa kaya ngono kuwi pantes dadi wong tuwa? Apa kaya ngono kuwi pantes disembah minangka dadi wong tuane Antarja? Dimas Antasena. Seto kan tembungmu kok medeni to sing tok rasane iki dudu wong kono-kono lho Kang. Sing tok rasane iki bapak ki tangan tengene sing gawe urip diala kaya ngopo bapak ki wajib diajeni, ala kaya ngopo bapak ki wajib dibekteni. Mergo kuwi sing nitiske wiji satemah mbabar wujud Kakang Antarja. Dadi nek Kakang Antarja wani karo bapak iki walate gedhe Kang, walate gedhe. Dosa iki ora bakal entuk pangapura yen dosa karo wong tuwa, wani karo wong tuwa. Mula Kang Sangka iki tak jaluk banget jabelen ngendikane Kakang sing kaya mengkono mau aja nganti kebacut mengko ndak malah ora prayoga kedadeane. Dimas. Wis tak antepi. Nadan dosa dikaya apa tak tanggunge. Ning aku golek dalan bener, aku golek pengadilan tumrape wong tuaku Kyai Jodipati. Kang. Terus niatmu piye? Yen Dimas isih gelem dadi adine Antarja, ayo tak kanthi. Si adiku kelebu anak sing dikiwake dening Kanjeng Rama Jodipati. Si adik kelebu anak sing dikuwalonake dening Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Aku karo kowe kudune njaluk pengadilan karo Rama Kyai Jodipati. Ora, moh. Aku mau nek tokon tumindak kaya ngono. Aku nek tokon ngraja ngila lakonmu sing kaya ngono aku wegah. Mergo aku wedi. Aku wedi ora wedi karo bapak, ning wedi karo karma sing tumanduk marang Antasena. Ning nganti aku wani karo wong tuaku, wah, dosa apa sing bakal tak sandang, Kang? Matiku sesuk ora bakal tinampa dening panguwasaning Gusti, ning matiku bakal nampa pasiksan sing tanpa pangapura mergo aku wani karo wakile sing gawe urip. Wong tuwa tak anggap wakile sing gawe urip. Nek Kakang duwe penemu sing kaya ngono, nek iso tak elingke, nek ora iso lakonana dhewe. Aja rusak ajak-ajak dosa kaya kanca. Minggat. Aku ora sudi duwe adi Antasena. Teko mekaten lampaning kedasi nandhang dening Paduka Kakang Mas Jangkar Bumi. Kula aturi modheme Kakang Mas Antasena menika kadang Paduka piyambak. Sampun ngantos dados dardahan tawisipun sami kadang. Namung babakan anggen Paduka ambrung. Anggen Paduka badhe kepengin damel emotipun Ranjeng Kyai Jodipati Kakang Mas. Kula aturi emot Purwadasina Irawan. Ora usah dadak melu-melu perkara iki. Yen pancen kowe wegah melu-melu perkara iki ora usah melu-melu. Iki tak tanggunge dhewe, tak lakonane dhewe. Lajeng kados pundi kawontenanipun Kakang Mas Antasena menawi ngantos sak mangke Kakang Mas Antasena menika tumuli munjuk atur ngersanipun Pepunden Pandhawa satemah Paduka sak mangke badhe dados tiyang ing dipun upadi dening Pepunden Pandhawa tak lakonane dhewe Antasena. Oh yae yen pancen ora gelem manut karo aku mentolo karo Antasena. Katrisan kapirang ringangkul kinempit-kempit dosang raknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kudu kering. Oh, wela. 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 Wela.
Wis tak batin aku maparsa ning Jangkar Bumi kok sliringan karo Durna karo Sengguni. Monggo tak keploki ora mengo. Tak celuk buah ngono ya ora mengo. Lah kok jebul penemuku bener mesti lagi wae rawuh ning Jangkar Bumi. Mulai aku tekan Jangkar Bumi kok peningale Kakang Antarja kok ora kaya adat saben pendirangan kaya dudu Kakang Antarja. Ya ning perkara iki ora tak anggap bain-bain. Yen nganti mengko Kakang Antarja kuwi tenan-tenan kok bakal kepengin ngelingake karo Kanjeng Rama Kyai mongko aku ngerti watake bapak. Bapak ki watake ora iso dilekke dening sapa-sapa. Mune nganti Kakang Antarja matur akeh-akeh bapak nesu. Wah, gembel. Mongko kae iki nek wis nesu nyemelangi. Aku ki tenjangi bola-bali untung aku ki anak sing ora tau wani karo wong tuwa. Wingi ya bar nesu. Wong ming nukok kok susuke tapek kowe muring-muring. Kanan kaya ngene dhuwit diceh-ceh. Suwe ora nyambut gawe tuku rokok, susuke dimplek. Didupak cangkemku. Wajan. Aku ki nek upama anak sing ora ngabekti wong tuwa wis dadi gegeran untung aku ki karo bapak ki tresnane ra jamak-jamak. Wah, jan ya cilaka. Ning aku ya bapak ya lagi dekor tenan iki. Biasane bendina ra sapa omah saiki ming delak-delek. Dingat-dingu medheti manuk. Manuke dhewe ora tau dipedheti bener manuk. Ya, iki nek ora lapor karo bapak apa kakang karo kaca wah kriwikan dadi grojokan. Mungkin ngayudo kebabak bawat nyobentar bawat nyobentar kebabak nyomungkin ngaloko Dimas aku sing iman karo Dimas Antasena. Ayo tak kanthi ayu. Manunggal karo pun Kakang njaluk pengadilan karo Kanjeng Rama apa dene. Aja nganti Gatotkaca dihukum dadi anak sing ditresnani. Kanjeng Rama Kyai kudu tresna karo putra putrane kabeh kanthi adil. Kang, kowe kenjingan sapa? Kowe iki mau dolan endi? Ngene nganti kowe Kang Supan demit terus kowe lali karo bapak lali Kakang Gatotkaca iki engko malah kriwikan dadi grojokan gegeyon dadi tangisan. Mula gandeng Kakang isih iso tak elingke. Tak elingke sing apik-apik. Ayo, aja pisan-pisan wani karo wong tuwa, aja pisan-pisan regejegan karo sedulur. Kuwi ora apik. Doh nyono crak nyono do ngarani do ngrasani lho, turune Werkudara do gelut. Rebut kamukten, rebut warisan. Rebut duit lan sak piturute. Apa ora isin? Apa ora wirang? Ngono kuwi kowe iki gawe wiranging wong tuwa, ngono kuwi gawe isining wong tuwa. Pakartine anak ki nuwun sewu lho, Kang. Kuwi padha karo gawe srana ngarumke asmaning wong tuwa. Nek pakartine anak ki mersal bedugal, wong tuwa sing ra melu apa-apa katut alane. Nek pakartine anak ki bener becik, apik, tata krama, tur ya tansah mlaku ning garising bebener, wong tuwa ora melu apa-apa ki melu arum asmane. Saham ora? Apa? Saham. Ngarani ora petha kok ngarani. Apa? Paham. Lah, kene ngerti. Rasa nesu to gojek wae yo. Moh. Pokoke kowe kudu gelem apa ora manunggal karo aku. Nek aku gelem, tegese kowe aku sing ngaku adi karo kowe. Nek ora gelem, aku mentolo karo kowe. Kang, aku adimu lho. Kok kowe muni ngono kuwi dasarmu apa? Aku adimu lho. Aku adimu, aku Antasena. Aku ora peduli. Kowe adiku apa sing ora manut karo aku, tetep aku tegel karo kowe. Kowe lah. Ngejak gojek kowe. Ha. Ngejak gojek karo aku ora apa-apa. Ayo, nek panjenengan ngejak gojek tak ladeni, Kang. Tak ladeni. Suwe ora olahraga mbok menawa iso golek keringet, iki merganing patimu. Aja nganggo pati. Nek nganggo pati ki tenanan. Bondo tambah krincung sikilmu yo, tak ladeni, Kang. Hati-hati lho, Kang.
mri Kang. Lho. Wis bedhek nek kabeh mau dudu sipate Kakang Antarja. Kebukten bareng dheweke ngejak gojek karo aku ngantem aku ora tak rasake. Lah kok nyandak kuping mongko modot siunge gedhene ra jamak-jamak ngelokor. Ah. Lho. Kowe lho bar jatil koyo. Demite ora metu kae mongsi. Lah wis cilaka iki lah dadi atur kowe Kang. Nyatlangan ing kalangkan aglar pandhan muncar tinon lir kekonang surem sorote tan padang ing Dimas mlayu-mlayu sajauh wigati Kang bejo kemayangan mlayu ketemu karo Kakang Garukaca. Kang ngaturake ketiwasan nalika semono aku sowan ana ing jangkar bumi sowan ngersane Kakang Antarja wigatine tak kanthi naut pepadaning Kanjeng Rama Jodipati nanging dumadakan ora kanthi kanyono-nyono Kang. Kakang Antarja ora nerimakake Kakang Garukaca bakal dadi ratu ning Pringgondani lan nganggep Kanjeng Rama Kyai Jodipati iki wong tuwa sing ora adil. Aku wis ngelekake karo Kakang Antarja malah dadi gegeran antaraning adimu Antasena karo Kakang Antarja. Nanging kaya ngopo kagete atiku Kang. Bareng tak ladeni karepaning Kakang Antarja dheweke mentala karo aku nyokot talinganku. Ya mung gumunku saksuwene Kakang Antarja kuwi dadi satria ora nate nyokot kok iki nyokot nganti modot siunge sak gedang emas Kang. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincang ing aris risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik sembah bekti kula kunjuk Kakang Mas ora usah kowe ndak ngaturake bekti karo wong tuwa. Bektimu mengko ngambang-abang lambe mbok ngwangun-wangun nggo matrapake tata kama karo wong tuwa. Nuwun sewu. Kaya menapa paduka Kakang Mas paring dawuh ing mekaten. Cetha lampun kamukten ing Antarja ditutup-tutupi karo Garukaca. Kamukten kabagyan derajat lan pangkat ing mestine ditampa dening anak ingkang tinemu mbarep. Mung ditampa dening anak ingkang tinemu nomor 2. Kowe dideng-deng kaya kendhang, kowe digadang-gadang karo wong tuwa. Yen Antarja dikiwakake kaya dikualonake, kaya dianak direkke karo Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Kahanan ingkang kaya mengkene mau tumuli gumregah rasane Antarja nggonku bakal golek pengadilan. Awas menawi Kakang Mas badhe kepareng lenggah dampar wonten ing Pringgondani kula caosaken tangan kula kekalih. Menawi Kakang Mas kepengin dados senopati ning para Pandhawa kula caosaken tangan kula kekalih. Menawi Kakang Mas badhe ketinggal wonten ngajenganipun punden kula taosaken tangan kula kekalih. Kula mboten gadhahi niat ingkang boten-boten lan boten gadhahi niat nutupi dhateng kamuktenipun Kakang Mas Antarja. Ora sah kakehan gunung tanpa gunung. Cetha yen to kowe dadi klilip tumraping Antarja.
mati Gatotkaca kelakon kamukta dikukup dening Antarja Ganingan. Piye iki? Antarja kok mentol karo Gatotkaca dicokot mongko nglokor. Gong, iki piye kahanane kaya ngene iki, Gong? Ora kena e. Aduh, ora kena. Gong, waduh kok ora kena. Aku pasang lembu sekilan. Piye ada apa? Ndara Gatotkaca dicokot Ndara Antarja. Weh, lah keparat. Arep ngopo kowe? Arep ngopo kowe? Ndara Gatotkaca cokot Ndara Antarja to? Heeh. Ayo lapor pepunden Pandhawa. Kunjang Kanjeng langit kelap-lapaton lerking sanging risang mawe gandrung Antasena. Oh Pakde, cah bambung. Oh Pak, mlayu-mlayu kringete dleweran. Wah, eneng apa Pak? Ngatur ketiwasan ning Bapak aja kaget aja nesu ya Pak. Kabeh mau iso dipetung nganggo penggalih sing genep sing sabar. Wah, eneng apa? Kakang Antarja nesu Pak. Kakang Gatotkaca tansah mengenai karo Kakang Gatotkaca, tansah mengenai karo Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja ora trima. Ora trima piye? Ora trima, pokoke dianggep Kakang Antarja kuwi dianggep dikuwalon aku karo bapak. Dianak tirekke karo bapak. Apa-apa Kakang Gatotkaca, apa Kakang Gatotkaca. Aku wis ngelikke ning semune ana bab sing ora prayoga, Pak. Wah, ora prayoga piye? Den ketiwasan Ndara. Lho Petruk ngopo? Kok nangis ngopo? Sampeyan kok dadak takon niku napa? Sampeyan kok dadak takon niku napa? Kok sik to aku ki takon kuwi ndak ngopo? Iki lho niki. Niki. Kuwi ngopo? Ndara Gatotkaca dicokot. Ndara Antarja sedo. Niki kuandane iki. Kula supagan ngesali Ndara Kresna. Kowe iki nek nyambut gawe ora merem. Lah pripun? Lah iki sapa sing tok gawa? Oh. Ada apa? Ada apa? Ada apa? Sing tak gendong mau Ndara Gatotkaca gogrok nang dalan. Wong kowe gendong karo turu kok. Tak jukoke. Gawa wong kok gogrok. Kowe mesti kulino nggawa wong kok tinggal. Ora ya, ora apa. Ora nggawa wong kok ora krasa. Wah, Gatot ya gene. Petro, Gatot ya gene. Tro, Gatot kena ngapa? Timbali bos besar. Wah, Gatot lho apa Petro? Wah, Gatot ora ubah. Gatot ngopo? Mati. Wah. Sik Werkudara kosek. Kosek iya. Ana aku rasa kuwatir ana aku.
Ana kowe ora kuwatir. Aku duwe Sekar Cangkok Wijaya Mulya, Garukaca iso tak uripke ora usah kuwatir. Iki durung wancine Garukaca mati. Bang Cinta to, mati ku sengapat. Kok aku njaluk kuwi dagelan-dagelan elek iki lunga sik. Ki ndak lakone ora rampung-rampung. Lunga ora? Werkudara jangkan. Nganyelke tak ungkulane Sekar Wijaya Kesuma Werkudara. Gatotkaca wonten timbalan. Kena ngapa dipun gigit dening Kakang Mas Antarja ngantos saged ngraosaken sakit tumuli kula mboten imput Puradasena. Kowe tekaning pati. Lah ikaten Kilarana kula badhe ngudi tuwuh Malsara wirang wis. Engko ndak turas Jodipati dora kejegan. Wah, Antarja njaluk dijuwing-juwing raine. Werkudara sabar. Wis to, iki perkara kita rampungane siadi manut karo pun Kakang. Wah, ya aku manut. Wonten dawuh sinuwun. Anoman wonten timbalan aja enak-enak ning Kendari Sadana gawean. Ih, kedalanipun, Gong. Ndara Kresna nanggap ledek munyuk. Oh, ngerti. Ana munyuke iki. Oh, Anoman to. Oh, Anoman to tak ledek munyuk. Ki ora Petruk niku sia-sia kalian kula. Anoman wonten timbalan. Sukma nglembara rambut culung manggon ning angganing Si Antarja. Para ora iso ngetokke rambut culung ning angganing Antarja aja takon dosa aku ora trima. Nyuwun pamit sinuwun. Laruta saking kuda sang kala-kala yen namutusa sang Sri Siwa Mayangkara ora kelawan kowe nggiraku ngrembug perkara iki nanging kelawan ingkang mapan ning anggam rambut julung yitma pariyitma godayitma ora lunga saka angganing anakku Antarja lakon dosa aku iki karo kowe. Nyat-nyat anone dasar para nyata. Ayo kowe arep gawe geger jagat, kowe arep ngumbar angkara murka. Ora lega rasane atiku mati.
Antarsa wonten timbalanmu. Wis eling, Nger? Nggih. Nyuwun pangapunten. Kula piyambak malah mboten mangertos lelampahan menika. Meh wae kowe dadi kraman tumraping negara Ngamarta. Utamane lawan wong atuwamu dhewe ya kuwi Kyai Werkudara. Waduh. Rama Kyai kula nyuwun pangapunten. Wah. Sesuk meneh dadi bocah nom aja gampang gugu karo omongane wong liya. Aja gampang alamun mung dadi sesumpi jiwane iblis. Ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Syukur nggih yen ta wis eling alam Purwodasina. Apa ing katindakake dening Werkudara mau mung manut kelawan jidaring pasti. Tur sing jeneng putra mono kudu mbudidaya ngaturake dharma bekti kelawan wong tuwa. Sawise ngaturake dharma bekti kelawan wong tuwa, wekasan wong tuwa niteni kelawan dharma bektine anak kang mangkono wong tuwa mesti barang peparing marang atmajane. Inggih ngestakaken dawuh. Ora lara atimu mboten. Lawan kadangmu Gatotkaca, malah kula badhe nyuwun pangapunten kaliyan kadang kula Yai Gatotkaca. Syukur yen to mengkono wis katon padhang kanane. Mangke riyen. Sampun ngantos dipun tutup korinipun rumiyin, menika kula minangka dados talanging pangandikanipun utawi lidah sinambung pangandikanipun Bapak Peri Warjiya minangka dados Gubernur Bank Indonesia. Mboten sanes pangandikanipun Kris menika tidak hanya mendorong inklusi keuangan, tapi juga mendorong terjadinya inklusi ekonomi. Artinya bukan hanya meningkatkan jumlah masyarakat yang dapat akses ke lembaga keuangan, tetapi telah membuka akses masyarakat di semua lapisan ke berbagai kegiatan ekonomi yang dapat mendorong kesejahteraan masyarakat Indonesia sedayanipun, Ndara.